Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kanggo dulur-dulur kabeh. Iki engko lek bugang jadwale anu bolo. Jadwale jalan-jalan olahraga karo ibu negara. Nah, sadurunge lanjut jalan, salam sapa kanggo dulur-dulur bolo kabeh sing ana ning Jawa Tengah, Jawa Barat, Jawa Timur, ana perantauane ngendi wae wis ana Singapura, ana Suriname, Belanda Suriname diwolak-walik oleh bukan. Ana sing ning Singapura, ana sing ning Malaysia, Cina, Korea, Jepang, lan Vietnam, Filipina. Wis salam rahayu, sehat, lancar rezekine bolo. Oke, iki lek bukan salin sik tak ganti outfit olahraga, ganti dikasih sepatu dulu. Tokore engko nek sendalan ya ora enak nek jalan kaki. Di target iki paling gak iki 7 kilo utawa 10 kilo. Nah, untuk dari ibu negara engko kuat pirang kilo ngono bolo. Oke, tak salin sik. Guys, nah sawah iki guys. Wah, ibu negara ini mlaku ngintik ngono. Wah, apa wis? Sarange. Wis. Kayak wah ora ketok sulap sunsete. Yo, yo olahraga to. Isih ijo royo-royo bolo. Ini wilayah dekat rumah lek bukan ngene iki. Sawah isih ijo royo-royo bolo. Ya, sorry ya, Bro. Anu lur, nek kamerane iki rada goyang bergoyang dendang ngono. Karena lek bukan ra nggawa stabilizer, ya sorry. Nah, iki sawahe sing wis ditandur. Standar ya. Kayak jalan tol, kayak pintu tol ngemplak Boyolali bolo, kayak pintu tol, gerbang tol ya. Wah, jan nyenengke. Mlaku ngene ya mat nek ben sore rasa dadak teko manan ngono. Bolo, iki nek mlaku nganti engko teko Kampung Riwil ngene iki terus, wah tangane lek bugang iso varises no bolo. Lah iki ngene terus kok yo kaya maksane tangane stand lho kok. Kayak apa kae? Kayak apa? Farhil. Apa kae? Gono apa? Oh. Bolo, ini biasa pinggiran, jadi ya bocah-bocah bocil-bocil numpak motor iki ya kokian bar-bar. Dek iki
Orang gagas kok yang sing ditumpaki iki mesin kok ngertine kan nggur gerobak. Dia orang gagas yang mesin kuwi banter ngono kuwi ora iso dikendalikan. Iki bola iki engko mlangkah tol. Iya ta. Nek buka iki mlaku ya wis lumayan iki. Di sawah-sawahe. Kayak kono perumahan. Di sawah-sawah. Ya wis okehan. Apa? Ya wis oke. Bangunan. Tapi langkah kita udah suasinanya wah mantap banget Jum. Sampai wis ditanduri bodo. Sampai wis ditanduri bodo. Kayak jalan tol kayak. Arepe meluncur arah kemana, Surabaya atau Jakarta? Jakarta ke barat, Surabaya ke timur, ngono. Bener. Weh, ngetrek munggah iki bola. Ini wis mulai naik. Wah, lah kayak sing lari ya iso dadi cepet kok kayak glodar. Nah, itu kan real toh, Mak. Ini jalan tol di Kota Solo. Nah, ini ada rel untuk kereta api di arah kereta api ke Bandara Adi Sumarmo Bolo. Awas aja minggir-minggir, Mas. Hah? Adi Sumarmo. Asik toh, jalan kaki karo nonton suasinine perjalanan mobil, bis, truk, wes jenis sak komplite jalan tol ini. Wah, ya. Oh, ini belum. Wah, backlight karo sunset ya belum. Kali ini ning dhuwur posisine backlight jalan tol. Ini kita toh. Ini kita sunset yang nangke belum. Sunset nangke banget belum. Iya belum. Wah, asik. Laku ning kene iki asik. Enek pemandangane sing beda. Kali biasane lek bukan ning manaan. Iki Ibu negara iki jan cilik kae. Iki mulai nglender. Nah, biasanya di depan itu rame karena ono lapangan bola. Biasanya rame bal-balan, Bro. Suasanane nyenengke bener.
to. Rame bal-balan no. Latihan. Oke, boleh. Iki wis entuk. Lumayan. Iki bisa setengah jam meneh teko Kampung Riwil lagi. Iki soalnya ngalang liwat lore Kampung Riwil boleh. Jadi mubeng boleh. Lewat kampung. Rapati rame nek rame dalane Kramen yo ora enak. Kramen gila iki wong buah mojo kok diarani jeruk Bali. Kuwi ta. Lah iya, iki buah mojo. Kudu jeruk Bali. Padake jeruk Bali, pakan iso kiyer-kiyer pahite jamak. Iki wis genti mbrobos tol. Delut ngkas teko Kampung Riwil. Cepet to bela. Mlakune lek bugang biasane 7 kilo 8 kilo. Ora ya lumayan.